Hmm. Iki aku aneh perlu arepe nyeluk si Gembur. Tak telure dhisik si Gembur. Oh, milahing sangkaning bawana langgeng. Kilo kalakil, kerikil anake watu. Buta cakil ngeremut kerikil untune metu. Gembur, jumudulane ngaja medeni. Si Gembur kok ora metu. Biasane iki lak tak celuk pisan pindho iki langsung jumudul. Iki kok ora metu-metu. Kok njaluk ditabuhi kok piye to jane? Bur, betul Bur. Kok ora metu? Kurang ajar kok Gembur. Bur. Bah. Oh iya metu. Jangan, demi saiki kok kurang gawean. Padahal iki kaya tak sumeti jupuk, tak cepani kembang barang kok ya ora metu iki ora komplit jane. Mosok demi saiki njaluk di WA. Atah ya dukun saiki kudu melek teknologi. Wong saiki ning TikTok ngono kae cek kodam. Kodamnya apa? Ada peletus. Aduh, mosok ya njaluk di WA barang. Kok iso keneng dubunge iki. Mangel ra opan-opanan si Gembur iki. Mosok ya kudu gawe sempritan iki kaya wasite bal-balan. Bur betul Bur. Loh. Iki kempal apa iki? Oh, alah, iki koyoke tanda-tandane Gembur arep teko ya. Oh iki lho, biasane tak celuk pisan pindho langsung jumudul. Iku angel lanang. Matamu gak nyawang Mbah. Aku lho tak sadul. Wong adus mbok celuk mbah. Lah tak kira kowe iki golek juragan sing anyar neh, sing luwih sugih, sing luwih munafik ngono. Ora ana wong sing munafik banget selain awakmu tau. Ngono yo. Iya Mbah. Siapa jelamu? Yo enek perlune to, aku nyelok awakmu iki. Perlu apa? Kowe iki kan biasane tak kon jogolin, tak kon nyantet wong. Lah, saiki iki aku yo enek butuh karo kowe yang ditamu. Kira-kira kowe gelem apa ora? Wes kowe iki menyelok aku lek butuhe to Mbah. Liyane kowe ora tau ngopeni. Mek ngono tok lembab. Lah ditamu aku lunget ngene iki karo kembang ditamu ora yo ngopeni awakmu. Wong nyar regane puluhan juta lho ditamu. Wah, mau sekali-kali ngopeni aku sego goreng, sego bebek, ngono karo kupiksa ngono Mbah. Ojo mek kembang karo dupo, Mbah. Wes lungguh kene. Lah ngono kan mang, aku yo kesel aku terus Mbah. Abahmu lho. Rasi kapan piye kowe mang? Mbah, kowe nafsu ora nyambung Mbah. Ayo, wong yo kuku gede kan kaya ngono mbak pangerti aku. Saiki Mbah. Wes ngene lho Bur. Kowe tak kei garapan. Garapan apa Mbah? Iki kan bojoku lagi remang. Iki lak yo usume mantu to, Bu. Yo, Nah, kae bisa-isan karo
kumpuman gumbaku kae garapen. Wah, lauki kodamu bang wong isa-isa. Marga diriku ning dirusan. Toh, kowe manut ora? Kowe lara manut tak lepukne kendile kowe. Yo, lah gua demen-demen liyane kok terus aku yo isin lho, Bang. Wis tandang, iki aku arep nek garapan neh. Weh, terus aku ki piye? Ya to iki garapan ta. Wes tak budal. Yo wis aku tak ale pulang. Dari ku lagi. Lah yo ngono, dikeki garapan iki gak mangkat. Kowe iso tak kei bonus neh. Jane mungap-mangap ku nyapa iki jane. Kowe yo luwe kowe. Jaluk mangan. Ha. Nah, oke. Ambu-ambune iki kok kaya arek ketekan dahyo. Kayane kok yo ora mung siji dayoe. Sopo yo kira-kira iki? Salah, penting tak semedi dhisik. Bos, Yo, cuma mau ae. lah tak dodoki ra metu bos. Ya gak selak panas iki lho. Isek to bos, aja ngono to bos. Aku lek mbok ketai malah Panas. Iya bos. Aja ngono to. Ayo to bubur yo lali ya. Oh, Bos. Bos ngono to ya. iya ya ayo. Ya, tak lagi ya bos. Iya. Jane abi piye lho. Wong ayange mulih kaya ngene ora gonto disambut. Mek menting perang tengok mek ngono tok piye ra gonto. Rangkesane kok lek mikir piye ngono lho. Wis nyaine mulih ngene kok kandhang disambut dengan bahagia. Kok piye? Kok mek montang-anteng kae piye kae jawabane. Bi, jane pangkling piye to karo Umi iki jane? Wah, Bae Umi to ki mau. kok mek ngene iki piye? Iki otase Umi dadi gawane berat iki lho. Tangan iki keju ket mang. Tak kira sapa ngono lho mau. Mosok tinggal mek sesasi terus pangkling to yo. Lah tambah cantik lho. Lah tok kangen to karo Umi. Lah anu lho Mi, saulan mbek tinggal aku sembarang dhewe lho Mi. Saulan piye to? Wong mek pirang minggu tok menemu kok saulan. Lah Kok duwe mek 50 juta lho pra yo entek mek 2 minggu. Masa kurang to Mi? Ya genah kurang to Bi wong kene yang luar negeri ora yang luar kota. Wah. Ya wis, masuk yo Mi ya. Ayo, aku ya keuangan ya Bi. Ya iso Pak. Bi jane menggawani sapu kok gawanan. Kok iso kan mang gawa sapu wae. Ah, Mi. Wah lah. Sawan kok rambut. Wes aja omong ya Bi. Wah, nih, ketoke kok sampean coba apik to, Mi. Aku iki kesel sak sembarange Bi. Duit sak mono iki lho aku iso mulih iki lho wis bersyukur Bi. Ngene iki iso bibiran iki mang wis alhamdulillah. Bayangno aku nek kono sampe bingung ape mulih ngomong kayak duwe lho ngepres Bi. 1 juta ngepres. Ngepres. Kowe ora nek sesasi wis entek aku mek pirang dino ngono lunga
lunga iki. Ya oleh-oleh kok Jerman gitu Mi. Ya panggah tak kei to Bi. Ih, apa? Jerman ote-ote. Kesanmu aku iso gawakne ote-ote ki bersyukur Bi, kok ora malah tersuwun kok malah sik maidu. Timbang tak gawane batako pra yo ote-ote sik nempu ana batako protol untungmu tenan. Lah ngene iki lho Mi, ora satu-atone Jerman, nek kene lho yo akeh. Yo iki lho. Lah, rasane tape goreng Jerman kok yo Ora beda. sak karepmu sak omong-omong lambemu Bi, aku ape tuku sik sampe. Tape. Wala, ya. Bentar ya. Bi, Apa Mi? aku wis dadian. Anu piye to Mi? Aku yo buat kabeh iki awakku kesel kabeh. Jaluk pijeti ya. Ya ono. Ayo. Pengen toh ya. Ya, apa nih? Tani lho. Kowe tenan tuh dene lagi moto ki. Anak mau liwat barang kok. Aduh, panas kok koyok ngene. Nang omah ki during-muring barang-barang ki enak. Kami nyambut gawe iki lho yo kan apa-apa. Aku ki rasane yo pengen koyo mie instan lho. Cepet. Kira-kira ki formulane apa ya? Wong-wong ngene lho. Kok iso nyantai ning omah, ora kerja ning ndi-ndi. Tapi lho, sembarang barang duwe sugih, tanahe akeh, sembarange akeh, omahe gedhe-gedhe. Contone iku lho, kaya kaji kemplur kae. Ngono kuwi yo ning omah tok, ning teras linggo ngene karo kopi. Tapi duwite oh akeh. Kira-kira lek aku dadi wong sugih no pantes ora ya? Wah, mau aku dadi wong sugih no. Wah, mobilku wakah, jarak-jarak, ngono apa yuk. Tanahku, tapi kaya tak desa, tak tuku, ngono. Terus, buju yo, tak selentek, aku gulene, buju kaya ngono, menang dempul tok, ayo. Bedusku, kah. Apa ya, apa mungkin ya? Oh no. Apa nih iki? Mosok telek. Ya ampun. Telek bae. Ngarene manu jane ya. Oh. Mosok bae suaraku. Ngalih aku bangkut sak tiba manggerujuk ero Solo. Yalah. Alam ini ngejak anaknya. Ya toh, kerja jika kon kaji dene wedhus yo ora payu. Oh alah. Oh, no, alah yo, bon. Perlu tak pakan gimana? Yo, ini Len. Yang sucap. Wow. Wow. Yang bon. Tak demi jelas ya. Manu apa ini?
mandek sih, mandek. Gini. Lah. Napa wae? Lah kondi kowe. Apa pacamu koyo ngono iki to kondi. Mau pamon telam. Lah kok ditolai manuk mboko kemong. Wah, tondo aku iki rezeki kuwi. Rezeki, Mak. Heeh. Rezeki kondi. Wong golek penggawean aku yo ora enak. Walah. Tunggu gegekan tok lho aku. Alah, golek penggawean. Lah aku dhewe nganggur. Ora enek penggawean dino malam ngene iki. Aku nyawang wong-wong ngelepo enak to. Wah. Wong ning omah tok kuwi lho. Iso duwite akeh, tanahe akeh. Mane kok kowe nuwak kerjane opo ngono lho. Kaya kuwi kajimu iki sawangan. Ora nyapu-nyapu duwite yo akeh. Aku ki pengen rasane yo kerja instan opo ben cepet sugih ngono. Tak ngene-ngene tok panggon. Maksu Kerja instan ho. Sik bon. Tak pikir sik bon. wah, kowe man mikir ngono ae. Nah, iki bon. Enek solusi nih lek kowe. Tak dudui. Rapat rekoso. Tapi cepet juga. Opo kowe, Mak? Ayo tak terning. Ayo, wes gelem aku. Mai sopo yo? Mai wong ngerti, Bon. Pinter to. Oh, ngomong pinter yo. Guru berarti. Itu. Guru yo pinter kok. Oh. Buh, pokoknya wong ngerti, Bon. Guru duduk. Dokter duduk Duduk. mantri, Oh, Bon. Ah, gila ngomongnya. lurah, Uduh. yo duduk. Uduh. Anu, kuwi sarjana. Uduh. Meneng atau? Lha ku wong pinter kabeh lho, Wak. Main dukun. Walah, dukun to. Kuwi luwih pinter saka kuwi, Mang. Iya, pinter. Oh, enggak ngomongin. Ayo wes. Ayo. Sowan kok. Pokoknya rasa nyocot ya, gue pakai butuhmu suge. Kan orang sih mana? Leo. Ayo. Tuh, berhasil gue. Ayo. Abot mau tanya aku tadi. Wah, ayo. Kowe mau tuh Sikil aku lho, Cok. Ora ro aku, Wak. Bagi Bon. Ayo to, Pak. Potong kira apa piye to? Ora ro. Lu pola aku to. Kayak piye to, Bon. Wak, mulai Aduh. Soro ame lagi Bon. Oke, antar Bon. Wak. Iku nang gone dukun kono nggawa apa? Ora ngomong apa-apa. Wis to. Manut to aku aja nyangkem. Ora ngono, Wak. Yo ning ndi iki yo ning dukun iki yo enek persyaratanane. Yo lagi iki lho penemuan dukun sing gak persyaratanane. Piye ndi? Yang megang iwa to. Ya kok kangen rono. Alah nyandi kok nengeni. Rono. Rono gone mbok rondo. Tunggu seret. Aku ini wah malah kan piye to kowe jawamu? Yo ini mbok rondo. Halah kowe bledru minggu. Rono. Jano. Terus. Manusia. Tak kandang saya. Ponggon lo. Yo, Ayo, nah. Numpak oh. Ayo, nah ini malah ra gelem. Ayo, budak ini Kasih. Kasil dulu. Iki lho, kayak piye to, Bon? Omae lo kono. Lah nyapa mego kene? Ane, iki mau piye lagi? Tak kira kene wae aku yo ora ero kok. Jangan. Wah, sini. Kamu kerja. Rasa medun ndura. Ayo, cepet.
Ayo. Ayo toh. Nah, ayo loh. Yo. Oh, wek. Ayo terus, melok diaduh kono. Iki tak sepurne omahe. Iki omahe tak sepurne iki. Tak omongke kowe. Kok sing wong pinter. Kok sopo iki to? Enggak, saya omah ini. Ayo. Bah. Buka diri, ngomong diri aku. Sakti dengan itu. Ayo. Sehingga jangan membuka walu. Tenang toh, sungai. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lho, samong iki Mbak Joyo. Iki pisan. Kok pinten? Wis cok. Lah kok sing butuh ae. Wis cok kono. Kowe sing butuh. Kowe iki jagung apa dayok jane? Kok udur ya kak mau? Pak. Iki lho Mbak, ngetene bono iki lho, nyambete wis gak gelem pengen sugih, tak cerene rene Mbah, mbuh lek mu para-para. Walah, ngono to. Onto le. Yo Mbah, lah piye wong kerjaan ora tau enek kok. Wong abi aku ya tau golek kerjaan, tapi yo cukup itu Mbah kerjaanku. Tapi gue pengen sugih. Yo pengen Mbah, sugih cepet. Ora pati rekoso. Ya iya to Mbah. Masa ini sampe tak gelem kerja rekoso iki. Pengene tangan sopan dulu. Ya iya to. Wong jaman saiki iki lho, kok pengen sugih ning ora pati rekoso. Wong aku iki pengen sugih ya rekoso ku ngene iki le. Kowe kok yo ora pengen rekoso. So, umumnya general umum nih. Mbah. Apa? Kowe gambar apa Mbah? Tatomu Mbah. Gitu le. Yo. Iki ngono gereh le. Ngomong ini Mbah. Loh, anggitamu iki yen tak jopo urip anggitamu. Yo. Sadis Mbah aku Mbah. Loh, puteran prajuku ketok le. Iya. Budi Mbah. Wis piye iki mau? Pengen sugih to intine kowe? Oh Mbah, pengen sugih Mbah. Wong aku yo wah sembarang-barang duwe wong wedok eno wae. Dan mau aku jalur caranya piye Mbah ben sugih lho. Wong ngomong to Pak. Aku lho wedi. Lho kan sampe aku kowe nosir lawan. Wes, rasah kaken cangkem bodoh. Aku duwe syarat iki. Apa Mbah syaratnya Mbah? Kira-kira gelem ora kowe? Wis gelem aku Mbah purun. Wis iki larang aku. Penak ya toh, awakmu monggo syarat kuwi meneng, insyaallah kowe bakal oleh duit le. Bukan mengaji. Nanti pekodan iki. Wes, tenang kabeh Tuhan. Tak jalukne sing kuwasa dhisik ya le ya. Tenang kabeh kowe. Lah iso ya aku njaluk tolong kowe ya melu ndonga. Aku yo ndonga, kowe yo ndonga. Ndonga apa Mbah? Wis sembarang lak ndonga pokoke njaluk-jalukane ngene Gusti Allah muga-muga dikabulne. Aku aja penasaran dong kalau tato sing murid Bang. Apa tuh Pak? Kejadian. Penasaran aku. Kon ndonga rame dhewe iki lho. Jane pengen sugih ora kowe iki? Iya Mbah, yo Mbah. Ndonga sing bener. Wes le, iki kira-kira bakal dikabulne yen kowe memenuhi syarat kuwi mau sing tenanan. Syaratnya apa Mbah? Penak, Piye Mbah? gampang. Pengen ro kowe?
Pengen mbak. Apa iki yang kita Kumplong. iki kumplung dudu sembarang kumplung. Kumplong apa mbak? Kumplung pesugihan. Jera perlu gawe tumbal sing aneh-aneh. Terus gak ada syarat-syaratnya bu. Ora aneh. Ning yo iki. Apa ora iki? Sarang yo. Sang yo gundul cepat. Oh mbak. Yo mahare to. Oh alah. Masalah mahar ora perlu dipikir. Yang penting kowe hasil mahar baru dibayar. Ki terus kudu piye mbak mbak? Syaratnya piye? Syaratnya mung ngene tok. Nek pasar, Nang perapatan? nang perapatan gak boleh. Nek pasar tok ora apa-apa, ning gone pinggiratan wis cukup kuwi. Kowe kok teko dhewe mbak rezekine mbak. Wis ta, teko dhewe. Tak senengi. Wah, wis iki jelas engko lek kasih loke awakmu tak bagi. Soalnya sing ngeterne mang. Ning lak hasil aja lali. Yo mbak, mangga gak lali aku lek karo sampeyan lek iso aku tenan sugih nang engko. Wis, kono tindak digowo. Iki buka kembang-kembang ngono piye? Oh iya. Cek tak dolanane Iso ngisi no. Nah, Tangkome kan. wis cukup. Sing ngeten mawon mbak. Wis, nang mulai kono. Aku wis saras-sarasen tekan kowe kabeh. Pun di mbak, kula matur nuwun. Yo le. Kula tak bayarin. Yo. Mengkira ingkang ongkosnya gambil bayar. Oke. Iki mbak, mbak. Paketmu lho mbak. Ya salah masalah. Wis kono, nang mulai. Mbak, Apa nek iki? dah, kula yang kali dibilang nopo. Kowe pengen sugih? Gitu. Apa nek sugih ayo? Ayo. Kok yo jalak daduk barang. Kok aneh-aneh wong saiki iki lho. Wong kene rong sugih kok kono njaluk sugih. Arep kae mau yo wis tuh lah. Iya. Wes ini tuh kali kalau kue wes hasil, aku juga wes hasil. Saiki mulai dewi. Wes aku yo tak nglakoni iki yo pedang sugih aku. Oh, nah yo aku sembarang-barang. Iya ayo. Wes, gede kali tak gawane. Cukup. Oh. Cukup doang. Ora. Paling sing dikarepne Mbah Dukun ngene iki. Mau minggu pinggir dalan. Terus kanggo kumplung. Tangga tak lakoni. Sing aku so sukses, sukses. Yes. Ya Mbah Dukun iki. Mungkin ini kita pakai. Sip. Ini aja. Ngapu main gini? Mulus ya? Yang kayak ini. Nah. Oh, lah aku ning kiyo ki yo gemes berarti. Iya tak ki makarpe. Bukan gedeng. Wah.